Udah ini nih. Kayak kembang ah. Sok makin sayang karo aku. Ngapa kowe iki, Mas? Nang polahmu ki. Kembang. Kembang. Aku ngerti ki kembang. Gur ngeki kembang dadak nombor-nombor. Lagi aku butuh kembang. Aku butuh duit. Duit. Iya, duit. Ngopo lo? Gue jajan lah. Ya kono njaluk mamakmu. Masa ayah nggak ada duit? Olah mbak, ayah kena kerja, duitnya tak kayaknya mamakmu kabeh. Biyen ayah sik cilik, njaluk duit karo mamak ayah. Saiki wis gede, wis duwe bojo. Panggah njaluk duit karo mamakmu sih ah. Jadi duitnya karo mamakmu kabeh. Kono njaluk duit karo mamakmu kono. Manjol duitnya loh, gue jajan. Iki meneh, teko-teko njaluk duit. Kono gombalan njero dulu sik, baru njaluk duit jajan. Mak. Nek kowe ora gelem ngerjani ya wis, rasa njaluk duit, rasa jajan. Yo, ah. Kasihan. Sering nian ganggone anake lho. Kok aku nganggone adik sing nesu. Ya nesu lah, kowe lho ganggone kelewatan. Lagian adik gak iso dicek guyon. Titik-titik nesu. Ya Allah, Mas. Kowe wis tuwek dolanan kaya ngene kok cah cilik lebay. Lebay opo lu gur karet. Delok iki lho. Nah. Gak sakit, Mas. Masa sih ra sakit? Enggak, Enggak? gur kerit tok keri-keri no. Masa sih?